Para pemirsa putsa utawi apel India tetes setunggaling sumber vitamin tanaman menika saged katanem ing pekawisan mawa sak panjang tahun lan boten gumantung kalian mongso. Putsa mujutaken salah setunggaling tanaman jenis apel ingkang asalipun saking negari India. Ing Indonesia tanaman menika asring dipun sebat apel India. Wah apel India menika menawi tasih enem werni kulit ijem lan menawi sampun tuwa ewah dados ijem semu jene. Raosipun apel India menika manis lan renyah. Sinaoso tanaman menika asalipun saking negari India, kanyoto ugi saged tuwuh kanthi subur ing laladan Ngayogyakarta. Salah setunggalipun kados ingkang nembe dipun tanem ing pekawisan kantor BP Sekawan wilayah Sekawan Sleman menika. Tanaman menika mawo sak panjang tahun boten gumantung kalian mongso lan wohipun nyilandri. Boten wonten pangrimatan ingkang mirunggan ing salebeting nanem apel India menika ingkang wigati. Media kedah porus sinaoso mekaten sampun ngantos telat anggenipun nyiram jalaran menawi media garing saged krisak wohipun. Supados apel India menika tansah mawoh ingkang kedah dipun wigatosaken inggih menika cekap sunaring suryo, rabuk ingkang pas, lingkungan ingkang garing sarta ngarangaken wohipun supados saged ageng. Tanaman menika kajawi saged dipun tanem ing lahan konvensional ugi saged dipun tanem ing pot. Menawi katanem ing pot media ingkang dipun ginakaken inggih menika berambut pantun bakar lan mentah. Rabuk organik sarto siti kanthi perbandingan setunggal banding setunggal. Supados tuwuh kanthi subur saben setahun media tanam wau kedah dipun gantos. Supados ajek awoh tanaman menika cekap dipun rabuk NPK kanthi perbandingan N16 P sarto K nipun ugi banding 16. Omo ingkang kedah dipun waspadani inggih menika walang. Mekaten palaporanipun Widi lan Arif Budairi.